Iya, ada request dari TikTok ya. Siapa? Kenapa nggak datang? Lagi ditinggal rapi. Kenapa Denny? Sakit loh itu, saya aja pernah. Oh udah pernah ditinggal rabi kah dirimu? Sama siapa? Kita koyak sedikit nih saya. Iya hati-hati loh. Nggak sakit sih tapi biasa aja. Loh, ini beneran Mbak. Kisah nyata. Sak norek. Dalam mimpi tapi. Mantanmu yang mana Nis? Lelaki mana? Ini loh. Ini loh. Oh selama ini Dwi yang menyakitimu. Enggak Jadi kamu sama aku. Kedip-kedip manja. Hatiku rasane loro, nyawang kowe rapi karo wong liya. Semuanya. Nangis keteoku, ramo aja rasaku, kowe tega ninggal aku. Yang sabar ya Nisa. Apa iki wis dalane, kudu bisa kelangan tresnane. Kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnoku. Ayo, masa kowe Lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega medhot tali asmara, rapi karo wong liya, rencani tresnaku nelongso. Atiku rasane loro, nyawang kowe rapi karo wong liya. Nangis keteloku, remo aja rasaku, kowe tega ninggal aku. Ayo, apa iki wis dalane, kudu bisa kelangan tresnane. Kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnoku. Ayo, Dek opo kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega medhot tali asmara, rapi karo wong liya, rencani tresnaku Ayo yang tahu ya. longso. Biyen tetandur pari tukule suket teki, wis kadung tak pacari malah ditingkar rapi. Kowe tega nglarani, bejane janji suci ning Solo kembali ilang wong tresno wani kelangan. Dek opo kowe lali karo sumpah janjimu, biyen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega medhot tali asmara, rapi karo wong liya, rencani tresnaku nelongso.
tali asmara rabi karo wong liya plecane trasaku nelongso ya. Apakah di sini ada yang pernah ditinggal rabi? Satu. Satu.